Gati kuma laraka bai soraiku moro Ping Prawadya Bala kang nang sasung nyangger putra Watara Turangga Jengki Kira-kira luka tangan jemakan agak kumpulkan lupa kosana kosioko jemakan yo engkekan karya dicocok Putra Watara sesarakan kalian Turangga Jengki Aris Ayung ya lalu bakalan jengke gendene yang apa kali sapa to Hera Komar kala jengke gendene kang kok tiga ana Emon disusul untuk yang nomor 4 ini ada Dakor dan juga ini ada Ciko. Yang terakhir ada Kosong. Tebu. Esemnya manisnya Tulungagung. Ayo Rot, yo. Alon baik. Iya, ngono ki yo tak pareng nojo. Mengko rak mundak urut to ya. Jajale to. Ya iki kang diwasani dening Kahebonane. Sutres. Turangga Jengki lho to. Sapa iki Mas? Ya iki. Sapa iki? Ya Riz. Saya suwi saya tambah gemoy ayo awas prayen no awas yo lah iki lo manisnya Tulungagung. Manis apa lho, Bu? Iki kamu karepe. Lah iya. Bu tampil. Suwajake kowe kemelelet. Senyum belah.
Sajake kowe tebar pesona karepmu kowe iso joget. Piye? Aku iki mengantuk. Oh ngantuk. Amit-amit jabang bayi. Aku ki mengantuk. Piye? Dipeksa jaran. Oh kon jarang. Heeh. Oh walah. Aku asline goyor iki. Heh? Aku goyor. Dolar piye Mas Teh? Oh YouTuber itu men asline kan. YouTuber iki kodok kuwi karo sampean. Jajal SM. Sing marakno kidul. Marakno kidul lho, marakno kidul. Ingat aku ya. Iki nek menungso kaya ngene kita terus piye ngono. Yo. Tarik. Yo. Yo. Alon dhisik to. Ora wajahmu ki wis kaya ngono tembah kenek kono ya ora karu-karuan. Asik. Ayo padha nonton. Ayo padha nonton. Ayo padha nonton Putra Batara. Hop. Sik. Kok sik to, liyane jejer apik oleh sitoke mlebu nyapa sampean ki? Pecahan. Sik. Penake ngene. Penake sampean lek protes tak nggawa mic. Dadi dulur-dulur ki lek sampean protes krungu kabeh. Iki kan pecahan. Berarti kan arep perangan. Bocahnya kan 7. Iki wis kena ditek. Iki kok aku mesti ra oleh gandengan.
Aku tak mlebu dhisik ae. Piye? Lah, kalau rungokno. Aku kon mulih lho. Apa lek dikira aku mulih ngono terus aku ndak demen? Yo demen. Yo kuwi kok dibagi lho. Heh, piye? Ora bayar. Ora bayar ora apa-apa. Tenan ora apa-apa. Tenan ora apa-apa. Wis lunas. Iki mek karek nyaur bau. Nggone Pak Toyo iki aku wis dicalang kalo bar Agustus kalo. Aja lali tanggal 20 Januari Mas Amit siap. Aku ki anggere mandeg nggone Pak Toyo. Lek ngomong ki lho. Lah. Air terjune ki lho. Piye-piye? Air terjun kuwi muncrat. Mbok sing Kuwi udu air terjun. Aku mbiyen iki cita-citaku nyatuk dadi pemadam kebakaran. Dadi setengah tak semprot. ora sing ngono yo pelan-pelan dhisik to. Maksudnya piye? Perangan karo sapa? Yo perang. Yo siji-siji. Kan baru kan dadi. Oleh-oleh. Ya wis. Kowe didelok Pak Imeng lho. Tayo. Heh? Heh? Pak Toyo. Toyo. Pak Tayo. Toyo. Oh iya, Tayo lek sing. Tayo iya. Kali. Nggih. Toyo. Sutoyo. Dagang rawon. Wow, bakwan rawon. Apa? Kapan ke ditanggap neng campur darat. Gone bos buah. Wow. Alah. Kapan nemet aku? Heh? Aku ndak melu ora mau jak kowe kok. Saksi pungkur ke lho. Oh alah. Oh. Endi to, Met? Heh? Kapan to, Mas? Saksi pungkur dhewe ditimbali ning campur darat sing bakal buah-buah. Wah, digawani buah. Heeh. Terus dek kapan kene Tunggul Sari? Tunggul Sari. Heeh to. Gone bos Tebu. Mulih digawani gula kae. Iku gone Pak Toyo. Pak Toyo pedagang rawon. Mulih digawani rawon, Met. Ora. Lha apa? Kluwak. Beademne mara tuamu iki kluwak. Ora apa-apa penting yo iki anu sik yo. Delang tak ya ndang. Iya ndang kono. Iki kene iki. Aja. Pepundenmu kuwi. Wah, biyen iki tenan. Kat jaman babat awake dhewe. Kowe jaranane Pak Riyanto. Wo kowe melu jaranan Pak Priyanto dhewe ya biyen. Rodok ngalor titik. Heeh, apa kuwi? Nggone panjenengane Pak Sudarto. Pak Sudarto. Omahe poncotan kono. Bener napa mboten, Bu? Kowe kok ero to, Mit? Lah. Tahu nyapa kowe? Rodok ngulon titik perapatan nggone Pak Kasun, Mas Wawan. Kenal kabeh apa mboten? Wah, daerah kene iki sing maling pemean sapa? Lho. Oh layak, iki mek arek hangere tok. Oh layak hanger ning karo bemeng. Oh, kapan mah koyo sik enek sing dicampone kemeng. Sumpah kuwi uduk aku kuwi. Uduk kowe to? Uduk. Layak kemeng kok nyaut kono tak kira. Biasane lek enek capite ngono kuwi barang cilik-cilik sing dipepe. Contone, heh? Contone udeng. Oh, udeng barang cilik. Tak kira lek udeng yaan. Lah ya udeng. Udeng ki bentuke piye? Segitiga. Nah, sejenis. Oh, lek udeng iki kan dingge sirah. Heeh. Kuwi udeng sing dingge sirah. Dawet. Aja kok. Ayo, perangan musuhku sapa? Ditonokne pisan. Ya aku musuh Eman ki lho. Aku kok bagiono tenan lho. Iya tak lho bakul lho, Pak. Mengke kiprah kalih Mas Amit nggih. Heeh, kowe kok dikaro kuwi kok. Karo apa? Pake bakul minuman. Malah dibandemne cengelku kok malah. Pripun, Mas? Barang nggih. Sakjane tak lokne ben donasi. Lah aku ora mau kaki lho, Met. Kakne apa iki arepe? Belah ra metu getine lho aku ngene iki. Kowe iki. Ora apa-apa. Belas sesuk. Tanggal pira to iki? Mas, iki mung tanggal 26 to? Heeh. 17 sesuk nyaur tang Mekar kok kene. Itu ya piye to keadaan aja nyo. Ayo Mas Awi, pukul. Ndak omong, Mas. Wes ah. Sapa iki? Iki perang-peran ora? Hei! Oi! Oh! Krigane!
ngono ya. Heeh. Tumbruk, kowe linggo, kok kono kok linggo, ngono ya. Dadi ku ini glundungan, heeh. Piye Mas Emon, kan awakmu sebagai Pemda Cenderewe iki piye Mas? Kayak kurang menjiwai gitu. Sik ta Mas yo. Kimi kan kok tengah. Sik ta. Kimi kan kok tengah. Heeh. Tah dun tah dun tah ding tah. Aku linggo kene. Linggo kene. Tah ding tah ding tah ding. Nah, lek wis cedhek, wis sikilmu rada dhuwur. Nyapa kok rada dhuwur? Ben pas cengelku. Ngono kok nesu. Lah, kok piye iso dijedeng ngene lho kancane. Jajal to jajal lek pas po enak kok koyokan. Coba sama mana sih? Kayak iki mah ya mana? Tah ding tah ya. Delokan. Ja. Hei. Lah malah koyo anyang-anyangan kok. Hei. Sing sangare lho, Mas. Kudune yo ngomongan. Kuwi sing genah kuwi ngono jenenge kreasi. Spesial bengi iki jaranan Putra Watara ngetakne kreasi. Gerakan baru, gerakan Marsha and the Bear iku lho. Yo, aku menang. Heeh, menang sih. Menang sih. Tapi wi pas aku yo. Wek, roh delang mungkin ada dipancal. Oh, berarti kita didrang. Lang sih. Aku ngenteni drang, Mas. Ngenteni drang. Yo, heeh. Pas drang lho. Pas delang. Pas delang berarti kayak kelaran lho. Berarti pas drang kuwi mata Wih, karan. heeh. Oh, berarti bar kuwi Yo Pas kan ngono. heeh, bener wi. madepku rene, aku ngene kok gejejeg rene. Lah, Terus aku kelaran. Aduh, Yung. yo, yo ra iyong, masa yo iyong. Ayo. Hah? Piye? Aku mengono Mas, jadi di briefing saya ben ndak kleru. Kamu ki musuhmu aku. Jadi kamu di situ fokus. Lah nyapo aku kan Dodok. wis dodok kan mang aku. Kamu jangan ngerumpi sama ini. Aku kan takok benernya piye to Mas. Masa kok lek wedi lek kleru tak aku ngono ki aku ora penak karo tanggo-tanggo kene lho iki. Lah aku biasane ngono lho. Iya ya harus harus tangkep ngono sembarang-barang. Pas lah Mas ya. Yo. Oh. Hei, hei. Wah, kowe nah. Wah, Hei, hei. Wes. Oh, nak ngomongin bareng. Wah. Aku kudu manut tabuhan kok. Kudu manut tabuhan aja. Ngene to nek nabu. Lah nyapa? Kaya lewat cedekno. Tak tumblang. Mosok. Lah ngene-ngene biasa. Ya jal. Mosok kleru. Ayo Mas Awi. Sing sayang to, sing sayang.
kerimik Pak Guru. Lah nyapa mak teri? Yo ben aja iki krungu swara. Kok tonjok jawane. Dadi sesuk aku becek. Ini wis pen. Aja ngurus wong dolan iki wong tuwek-tuwek iki. Ngono lho. Ki wong ben krungu. Seneni lho kowe. Ben krungu. Apa? Ben krungu. Kowe krungu to? Krungu. Aku krungu kok ngene. Apa? Anu rada iki aturane Dek. Enane pedhot anu rada. Jajah ya Mas. Sing tenanan lho ya. Sik, obok. Wah, kesusu. Sik to. Piye to? Lah yo. Sik to. Sik Pak, sik. Urung wayahe wis mbok pancal Kok dia gedhe. joget situ Pak? Kudune yo joget sik. Lah yo. Ngono ki yo aja dijedeg tenan. Joget sik yo Pak yo. Joget sik. Kok langsung kok tendang ngono. Ngene lho ngene joget. Nyapa? Jajal iki Es sing emosi aku jaranan iki wet mang. Ayo, Pok, ayo, Pok. Sik Pak, joget sik. Ora iso. Lah nyapa? Bali kok kono. Iki rasa-rasane kok kapusan neh to, Mit. Ngene. Jejeg iki rasa dadak gaya tiba, apa mek jejeg ngene gaya tiba. Ya ora ngono, Jo. Ngene lho tak contoni Mas, ngene Mas, ayo Mas. Kowe iki sing pereng macak kaya iki lho, glundungmu sing apik ngono lho. Enek penjiwaane ngono lho maksudnya iki. Iki glundunge iso apik wong iki mbiyen nyatuk kulino kacile ibuke nyidam bluluk kok. Ya ngono kuwi mau. Wes, Met, wes. Nyun sewu daleme Pak Sutoyo pundi nggih? Napa? Kidul mriku nggih, kidul mriku, Bu. Heeh, nyang wis, ndang tak mangan rawon aku. Loh, ya aja nesu ngono, Jo. Perangan dhisik. Perangan yo ngono to, nya cepatnya, Mas. Lah nyapa? Lah iya iki meng kan yo jarakmu ning kene pomah kowe wisan. Piye? Dhewe iki nang kene wis kaya omah. Lah iya. Ning plandaan kene iki wis ora kaping-kaping. Winginane nang lor kono. Ya. Dik kapan kene bali desa? Bali desa. Pirang tahun kepungkur ke? Heeh. Saiki ning perapatan kene iki Deman wis ping pira? Aku pindho. Kowe pindho? Pindho. Pira? Pisan. Pisan. Kowe pira? Papat. Kowe ping papat. Kowe kirene nagih utang po? Oh ping papat men. Kowe rene ora tau kowe mesti. Ping pira Mas Arya? Pisan. Yo ngalah pisan. Ping pira, Jo? 5 aku. 5. Lah kowe ping pira? Kowe ping pira? 17. 17. Iya. Lha iki takon wong kene sampe kok kono. Sapa sing ora kenal aku? Yo. Ya takono kono jajal. Jajal takono. Nah takono Mas. Perapatan kene iki kanggonan dingge jaranan ki lek ra salah sik ping 3. Lah kowe kok ping 17 lho, ngipi. Lah piye? Lah kan aja kan lek ngipi iso kenyataan sapa ngerti tahun ngarep ditanggapne ping 17 itu. Oh, amin. Jaranan Putra Watara, pimpinane Bapak Jeni. Muga-muga masyarakat desa Plandaan kene iki pandemen seni akeh. Wong sing seneng seni akeh. Terbukti delok penonton iso. Wah, masalah. Kalau teko bali desa ke lho. Kayak wong parkir, Mit. Heh? Wong parkir. Kayak sing dada-dada kayak kasine njaluk sego. Endi? Dada-dada ngene kae. Kayak ngono kode. Kode apa? Iki tanggal 26 dada ki tengre wis renek apa-apa. Dadi, walah ge nyarutang bensin niku nggih sami lek ngoten. Deloken penontone sing ngulon. Loh, lah telah iki melinggo ki meng. Walah, Wong tak kira renek wong. renek wong tak kira beton kok meringis, bapake meringis kok ketok untune tok. Ternyata wonge ning ngisor. Bayuh, nom-noman, sak mono embane ke. Weh, ganteng-ganteng ayo. Ya lo. Loh. Aduh, men kok gorga lho. Kamu dhewe mlaku. Walah, mlaku kok diomongne. Sopo sing ngomong penonton iki? Alhamdulillah iki mengi kabeh nderek ngregengke swasana. Dalam rangka tasakuran pernikahan putra dari Bapak Sutoyo. Oh. Suyoto kagak Sutoyo. Toyo yang mlaku ning ngene lho, Jo. Kowe iki kok ya. Suyoto Bapak Sutoyo. Sutoyo. Heeh. Kalian Ibu Santi sing dadi manten jenenge Mas Arif Kuncoro.
Arif kuwi. Arif Kuncoro. Iki sapa? Arif Widodo. Ulang tahun weh? Anu Widod. Woi ulang tahun. Wah, jotose ya, jotose ya. Aku anarkis. Pikantuk kalian Mbak Elisia Wahyuning Tias, Yes. putri dari Bapak Susanto, Ibu Sri Astuti dari Desa Nyawangan, Nyawangan, Kecamatan Sendang. Oh, iki. Putri iki Putri Haris jaranan iki. Lah iki nyapa ditulis ning kono? Yo iki repekan. Heeh, didongake. Ya. Muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Atut runtut ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Enggal diparingi putra putri ingkang soleh lan solehah. Amin. Allahumma amin. Amin. Iki mau yo adewe ora dhewe. Ya. Ana kancane adewe. Sapa iki? Loh, iki Iki ta, sinden ta. iya no. Karo sing kita abang. Langsung kita panggilkan penyanyi dari kelahiran Arab. Loh, tenan opo piye? Loh, piye to iki? Arab kondi lho jan to lek modele. Arab. Loh, lek iki sik enek wajah-wajah Jawane. Jawa. Jajal diaturi kon rene, diaturi kon Ayo rene. diajak. Iki Jawa. Iki Arab. Madhep rono, Bu. Bangladesh. Mbok sing ngapik. Lak mau gendane iki lho. Ayo. Ayo, iki nyuwun sewu. Nah, lek iki nyuwun sewu. Lah, Wow. dipersani. Madhep ngalet, Dik, madhep ngalet. Nah, senyum. Aja merenges, senyum. Malah merenges kok tukokne plembungan sampean iki. Madhep rono ke, bolo-bolo YouTuber. Nah, merenges. Nah, madhep idul. Merenges. Heeh, wis engko sampai jam 2 ya. Ora ning ngono, Mit. Wong mesti guyu cah wedok nutupi untune. Piye? Tutupi untu lha. Lagi ngene. Ben ketok manis. Ora kaya bojomu. Nyapa? Bojomu ke delon. Lek dilem ayu. Heeh. Guyu ta? Guyu. Sing ditutupi lek kene. Kuwi ngono nduduhne lek sempake anyar. Penyanyi. Sing ditoke. Penyanyi iki lho. Halo cepuk, ayo. Iki biasanya cepuk. Yo. Nggih, Ndoro. Wah. Ayo. Ora. Oh. Wah, ayu. Masalah penyanyine ayu. Gonceng tapir. Ini iki sing tak pikir apa, Mas? Apa? Aku mulai raleh lawang. Ora leh lawang. Ora popo. Aduh. Domongi kok. Iki piye? Nah, iki dijajare karo Mbak iki. Kon sewu kene rada maju. Saman paring asma sinten? Aini, Siapa? Aini, Aini. Kuwi sapa? Tekono jenenge. Jenengan paring asma sinten? Vera Putri, Apa? Vera, kok. Vera Putri. Wah. Lah ning pamplet. Oh, Kok mak? rumah sakwe. Delok to, lek gegem Mbak tangane lek Aini iso masih iso. sekolah apa sudah bekerja? masih sekolah Masih sekolah kelas berapa? 9, 9 ki berarti loh. Telu Telu. SMP. Oh. Kuwi Mbak Pera. SD, Lah. SD SD semene. Lah SD brewok. Sampeyan si SD. Bar iki rasah nutup ning SMP. Langsung rabi. Sampeyan nyun sewu, sampeyan wis kagungan pacar apa urung? dereng, Loh, urung. Sik jomblo. Sampeyan kagungan pacar apa urung? Mbak Pera. Wis. sampun iki, Ndi? Iki. Wah, Tangane. selamat. Iki pacarmu to, Ro? Tangane kulet to kan Mangro. Cepuk tangane. Selamat ya. Ro. Selamat. Cepuk. Tangane. Tak madomongi kok. Iki kok aku lek raleh lawang piye iki jale Bang, meneh, ha? iki pacare sampean. Selamat. Tanda gaimu apik. Yo iki yo ning kene. Tekone iki. Iki nek pamundutan teko khusus temanten kekalih Mas Arif. Iki mung nyuwun lagu Mbak Pera kali Mbak Aini, lagune Pujaning C. Dipinangkani ya. Mas. Heeh. Monggo sareng-sareng nulungi aku ya. kanca-kanca. Amburadul. Aku asli mulai raleh lawang iki. Dan C